Mulane masyhur nggih tenggene juz 13 napa juz pinten niku sing napa ketika orang kafir menganggap Lata Uzza yang tercipta dari batu atau Yesus yang manusia dikatakan Tuhan dari pangeran, nggak apa-apa itu kamu katakan Tuhan. Tapi saya minta satu hal, itu namanya siapa? Kul sammuhum. Ya napa kul sammuhum? Namanya itu apa? Ya namanya manusia. Yesus itu anggar mlaku-mlaku wong diarani manusia. Lata Uzza namanya juga batu. Terus ngendikane pangeran am tunabbiunahu bima la ya'lamu fil ardi am bi dhahirim minal. Masa Allah kamu ceritakan sesuatu yang hakikatnya itu tidak ada. Sekarang sama saya tanya, kalau kamu melihat Lata dan Uzza itu kamu melihat batu atau melihat Tuhan? Batu yang dipahat, yang diletakkan. Jadi dari bahasa kelihatan, kenapa Lata di sini dekat Ka'bah? Dipahat, kemudian diletakkan, didudukkan, dihias, dimandikan. Wong pangeran kok di terus? Di itu objek, pangeran itu subjek, pangeran kok diletakkan, dimandikan, dibersihkan, di pangeran kok di. Kayak kita ini kan nanti mati ya dimatikan, dihidupkan. Pangeran kok di, kan nggak bisa. Ya seperti Yesus itu. Yesus itu matinya apa? Disalib. Habis itu diangkat ke langit. Pangeran kok aman di terus. Pangeran yo yang meng. Pangeran kok di. Ya itu aneh. Malah dari pangeran mau takok am tunabbiunahu bima la ya'lamu fil ardi am bi dhahirim minal. Jadi dari cara ngomong itu kebenaran itu sudah kelihatan. Maka ciri utama kebenaran itu mudah dicerna di awal. Jadi kebenaran itu muyassar. Ciri utama kebenaran itu apa? Mudah. Am bi dhahirim minal qaul. Nah, terus bal zina lil ladina kafaru makruhum basuddu anis sabil. Cuma orang kafir itu pinter rekayasa. Dari rekayasa ini kemudian ada kekafiran massal, kekafiran yang masif. Ya kita ingat dalam sejarah orang menanamkan paham komunis itu kalau anak-anak kecil ditanya, silahkan kamu mejamkan mata. Sana anak kecil mejamkan mata. Coba kamu minta permen sama Tuhan. Ya Allah saya minta permen, kon melek neh. Dikasih enggak? Enggak bu. Nanti dipejamkan lagi. Coba kamu minta permen sama bu guru, terus dikasih satu-satu. Dapat enggak? Nak, dapat. Yang ada bu guru apa Tuhan? Bu guru, Tuhan enggak ada. Itu rekayasa tertua manusia. Jadi untuk menghilangkan Tuhan yang nyata, mulai dulu itu orang kafir merekayasa. Itu disebut balzina lilladzina kafaru napa? Makruh. Makruh itu rekayasa. Terus ngeri. Nah, kita hidup di dunia terutama ulama itu berhadapan-hadapan sama napa? Sama napa? Rekayasa. Ndi buktine nek pangeran ono, aku donga ya ora tau disembadani. Nek pangeran ono ora wong Islam luwih sugih tinimbang wong napa? Wong karuan langit bumi gaweane pangeran kok. Buktekno pangeran kok ambek nasibe dekne. Nasibe dekne ora penting. Kadang Islam yo GR. Nasibe dipertaruhno untuk mencari napa? Tuhan. Bukti nek wong Islam ora bener melarat-larat, sing wong kafir uripe kepenak. Berarti sing bener wong kafir. Wong pangeran kok dikaitno urusan apa? Urusan apa? Nasib. Itu keliru sedanten. Lalu kalau suwon jenengan dadi ulama, dadi wong sugih, dadi wong melarat sing sopan. Pangeran mawon ngistilahno date mangdzalladzi yuqridu wa qardun hasanan. Dewi Imam Sawi wa hadza min tanazzulatil maula. Ini termasuk sopan santune pangeran. Pangeran yang enggak wajib sopan saja. Sopan santun. Lalu kalau pengen mati ya itu ora ro takdir kula mati Jumat pesenan. Ya setu ora apa-apa kula santai wae. Setu cek ahad. Sementing ora wae sarapan wae jare. Sarapan kula sementing ora wae apa sarapan. Ya kok sampeyan nak mbok delok ngoten kabeh. Nabi nak muji wong mukmin sing top, sampeyan nak mati ra krasa. Nabi piyambak badhe kapundhut koyo ngono kerasane. Nabi ngendikan fadilahe kapundhut Jumat. Nabi piyambak kapundhute. Akhirnya kiai-kiai sing fanatik Jumat terus mulai rubah. Bener Gus Bah tak angen-angen. Wong sing promosi kapundhut Jumat malah kapundhute. Tapi Nabi ora tau ngendikan promosi kapundhut Senin. Ya mergo Nabi ne wong akeh. Mulane biasa, ya urip biasa, ya ora usah berlebihan. Nabi ku nak ngendikan utang wis entek ngamek. Wong mati diutang hisabe ngene-ngene entek ngamek. Tapi Nabi kapundhut ku diutang. Mulane umat sing diutang ya umat Kanjeng. Cuma do keterusan nggih, niku perkarane ra keterusan. Kulo nu apal hadis kathah niki kita hadis binikmat. Nabi yen unik. Ada orang punya utang hanya 2 dinar. 2 dinar itu kalau 1 dinar 4,2 gram. Rata-rata ulama sekarang hitung 1 dinar itu 4,2 gram. Ini kan berarti 8,4. Niku Nabi rawuh kan nyolati mboten purun. Apa teman kami ini punya hutang? Iya ya Rasulullah, dinaroni, punya utang 2 dinar. Nabi itu langsung balik kanan. Balik kanan lalu Nabi ngendikan ke sahabatnya, "Shallu ala sahibikum." Kamu harus nyolati saudara kamu ini. Rungokno nggih. Nabi tidak nyolati. Jadi Nabi ku unik. Sekarang sama saya tanya, andaikan Nabi mensolati orang yang punya utang, maka akan menjadi sunnah bahwa utang itu dianggap sepele, sehingga umatnya sing kakean utangi, bahkan sak dhuwure asete. Iku padahal utang mesti ono dzalime, kadang kan utang sama orang yang sangat membutuhkan uang itu. Paham ya? Artinya Nabi nak nyolati kan bela sing utang, padahal sing diutangi didzalimi. Kan kadang nggih utang sama orang yang ndadekno bangkrute sing diutangi karena dikemplak. Tapi kalau Nabi tidak nyolati, maka haknya jenazah muslim disolati gak terpenuhi. Makanya Nabi separuh. Nabi kundur, terus gak nyolati, tapi nyuruh sahabatnya. Begitu juga orang bunuh diri, orang mati-mati yang gak kebenaran itu kata ulama-ulama, sebaiknya tokohnya itu gak usah ikut nyolati, niru Nabi. Tapi umatnya disuruh nyolati. Makanya beberapa kali di daerah saya ada orang mati bunuh diri itu banyak yang gak nyolati. Kula nyolati, ana mati ini lho sing oplosan. Tapi mboten tangga kula wis beda desa wong nyek wong. Ana mati oplosan ya ora wani nyolati, tapi banyak ulama yang berani nyolati. Gara-gara tadi janazatul muslim itu berhak mendapat sholat dan orang muslim mati itu wajib disolati. Tapi harus ada terapi supaya orang kapok, sebaiknya tokoh itu tidak usah ikut nyolat. Tapi masalah yang beruang terus GR tokoh. Akhirnya malah aku sing kangelan nyolati, wong kabeh GR toko ora nyolati akhirnya. Nah sing wong alim-alim akhirnya nyolati kabeh mergo wedi nek ana jenazah tanpa disolat. Ya seperti itu Nabi itu memang hukum itu berawal dari Nabi ngendikan shallu ala sahibikum. Nabi sendiri tidak sholat tapi menyuruh sahabatnya menyolatkan. Tapi malah yang fakih ana istilah tauziul hukmi. Hukum itu bisa separuh, yang satu untuk iling-ilingan bahwa jenazah muslim harus disolati, yang satu iling-ilingan ada terapi supaya wong iku gak mati secara suul khotimah. Ya wis akhirnya, ya wis ada yang nyolati, ada yang enggak. Begitu juga orang munafik. Orang munafik itu Nabi dia nyolati. Abdullah bin Ubay Nabi diaturi sholat, dia sholat. Bahkan anak Abdullah bin Ubay nyuwun supaya Nabi mau ngidoni napa? Kafane ini Nabi ngidoni. Terus nyuwun jobahe Nabi supaya dipakai sebagai kafan. Niki Nabi dicoplokno jobahe nggih dipakai kafan. Sampeyan santri ora tau to jobahe Nabi go kafan. Abdullah bin Ubay bin Salul sing munafik dipakai jobahe Nabi. Ya Nabi ya nuruti. Pas Nabi mau nyolati, Umar menghalangi berkali-kali sampai sudah di depan jenazahnya Abdullah bin Ubay baru ada ayat wala tusalli ala ahadim minhum mata abada wala taqum. Mat, kamu jangan nyolati orang munafik. Pertanyaannya adalah secara fikih. Nabi dikandani Jibril kalau itu munafik dan perintah Allah resmi terdengar sorry mansus jelas. Nah, anak kowe kan ngukumi munafik mergo sentimen. Mergo beda kelompok menganggap kafir munafik. Lho kuwi untuk wahyu konti. Seneng Nabi dulu dilarang nyolati orang munafik. Ini orang munafik saya tidak mau sholat. Lah kowe sapa? Kowe ora nabi kok ngaku. Wong suul khotimah sing pirsa Allah tok. Nak rasul mungkin pirsa mergo dingertikan oleh Allah. Nah kita wis ora mungkin. Setelah itu sahabat siapapun munafik apa ndak, sahabat nyolati sama orang-orang tabi'in. Karena wilayah sirri ini wilayah Allah Subhanahu. Lho Nabi ana sing ngandani, lah kowe. Mulane Gus mati sul khotimah matine wae krana ngene-ngene kok jenengan salati. Ya biasa ini wong Islam itu disolati ngono ora repot. Soal tunggu sepuro pangeran ora ya potongan donga-donga ora mandi ya ora ero. So, kowe maksudno ya ora mandi kene nyolati ora mandi padha ora mandine. Cuma gue iling-ilingan nak hak jenazah muslim itu mendapatkan so. Kalau dene salat mayit itu sing untung ya sing nyolati wong jare Nabi mati ku mau ikhlas. Ya baru kae nyolati wong oplosan. Nauzubillah muga-muga orang ini kan ngono kan lumayan kan terus wedi. Muga anak putuku ngono piye cah ya Allah, matur nuwun Gusti anak putu kula ora narkoba. Tapi dereng kados napa mboten kan terus akhirnya kan jadi khauf, jadi napa? Khauf. Baru kae khauf terus. Ya terus apik. Jadi eling-eling ya. Mulane pentingnya ulama di situ. Jadi apa yang dilakukan Nabi itu tidak mesti jadi hukum permanen. Karena Nabi kadang bikin hukum itu dua sekaligus. Ya, tadi Nabi tidak mau nyolati, tapi Nabi nyuruh sahabat mensolat. Shollu ala sahibikum. Masyhur. Jadi ini pengertian nggih kula jenengan. Terus agama itu harus selalu dijelaskan. Wong Allah mawon arrafa nafsah. Dia mengenalkan dirinya sendiri bahwa saya menciptakan lain. Karena iso ngaji ya kondo. Nak di dhuwit ya kondo. So di dhuwit kula mboten gadah, ngel-ngel wong. Kalau nanti kalau hitung, kenapa orang Indonesia itu tidak maju? Di antaranya mergo nanti duit ora kondo. Ora wa amma bi ni'mati rabbika napa? Hadis. Ngel-ngel wong akeh. Misalnya saya punya santri 10, wali murid 10 sowan saya. Misalnya kalau kondo, aku alhamdulillah di duit. Di duit 2 juta, berasku ya akeh. Kan gak kepikiran kiai ku mangan ta ora. Tapi nak kiai namen sambet, kiai ora koyo PNS, PNS ngono digaji tetap. Nak kiai ora jelas, kadang di duit, kadang ora. Wali muridnya kan terus mikir, iki pas di duit ta ora. Kemudian pas kukur-kukur kok iki nang ra mangan. Lha cara kula nak di duit ya kondo, di ilmu ya ngono. Kula niku iso maca Fathul Mu'in, iso maca Fathul. Kula bolak-balik kok yo duwe sanate. Niku kula kepen ngaji Fathul Qorib. Akhirnya sing ngaji kula ya kuat. Tapi nak kondo bodoh, ora iso ngaji kan ora ono sing ngaji. Nah, kowe ora usah kondo kan wis ketara. Maksudnya iki nak iso, maksudnya bakat nak iso kok. Maksudnya nak iso iku kondo, wa amma bi ni'mati rabbika nanti nikmat iku kondo. Nek ora kondo kan dadi repot. Lah kiai-kiai wong ora maju iku gara-gara ora kondo. Merasa ndak mampu. Ngono nate kula hitung kalian kanca padha alime nate kula hitung. Alumni pesantren itu tiap kabupaten itu menurut saya itu ada 1000. Pondok itu ada Lirboyo, Sarang, Tegalrejo, Sidogiri, pondok-pondok besar itu. Itu yang 800 atau 900 merasa tidak bisa. Akhirnya gak mulang. Merasa tidak bisa atau kurang bersih atau kurang apa. Wong sing PD mulang kok terjemah, sing akhirnya gawe aliran ra iso ngaji tapi PD. Mulang nganggo FM nganggo wong krungu. Tapi bareng aliran iku dekne ra cocok komentar. Wong ra iso ngaji kok mulang. Ya sing iso ngaji ra gelem. Coba kalau orang 90 dadi dai kabeh ku ambles sing nganggo FM. Nggih mboten. Lah barang angger gak muncul sing muncul wong liya karena ilmu itu kayak fisika. Kalau ruang kadung ditempati satu fisik pasti yang lain tidak menempati di ruang itu. Nah sekarang ruang publik itu dipenuhi paham-paham yang nggak benar karena yang nggak benar itu berani ngomong. Yang benar mungkar-mungkar. Dari gak layak kayak jadi kasus ya. Ngomong santri gak jajal mulang madrasah. Sibuk mergawe, sebenarnya semapan lagi mulang. Terus mapan malah lali agama, ora trimo lali mulang. Nggih kula merasakan. Kanca kula yang lebih sopan ketimbang saya, gak ngaku alim, terus uripe khusuk. Iku gak duwe santri kathah kados kula. Kathah kula. Kula ngaku ngalim biasa. Cara wong kan kuwatire takabur. Sing niat takabur sapa? Takabur urusan ati. Sing roh sapa? Ya takabur kowe, kok saged. Lah kula ora tau ngaku ngalim takabur. Gak ngaku ngalim akhirnya kan kowe gak mulang. Kira ngaku ngalim mergo piye? Ya mergo ora ngaku alim tawadhu. Ya berarti kowe ngaku tawadhu luwih sombong timbang aku. Orang merasa aku ora iso apa-apa, Kang. Itu kan berarti dekne merasa dirinya tawadhu. Merasa tawadhu itu lebih sombong. Wong kok ngrasa tawadhu. Ana ning hikam ono kata-kata man asbata li nafsihi tawadhuan fa huwa al-mutakabbir. Orang yang merasa dirinya tawadhu itu hakikatnya adalah orang sombong. Karena tawadhu itu Harkat paling tinggi. Tawadhu itu harkat paling tinggi. Lho ana wong kok ngrasa tawadhu, fa huwa al-mutakabbir, ya dia itu yang sombong. Kayak kowe di dhuwit 100 juta, kula niku urip kula nggih sak mlampahe. Mlampahe piye? Akhire wong njaluk sumbangan ra wani, wong muni melarat. Dadi wong ngaku melarat terus ngel-ngel wong akeh. Lah intine ngel-ngel wong akeh. Mulane bar ngaji iki sing kok kandha wong-wong kowe ngalim kowe sugih, engko wong gak tetep roh alim mbok sepiro sugih. Orang itu pasti tahu proporsinya, ora usah kuwatir. Mosok misale Rogen ngaku alim terus kula wasaken ikhya, ora ngarah, tetep wong ngerti porsi ini. Paham ya, terus ini penting. Mergo Allah piyambak mengenalkan dirinya sendiri dengan segala kekuasaannya. Rasulullah nggih ngaku ana Rasulullah, ana nabiyun la kadzib, aku nabi ra ngarah, dimaklumatkan. Imam Ghazali nggih ngoten, ketika ngarang Ihya diumumkan bahwa saya sudah punya Ihya. Said Zabidi yang nyari Ihya itu ketika Ithaf selesai itu semua ulama Mesir diundang pesta besar. Belum ada pesta sebesar pestanya Said Zabidi ketika menyelesaikan Ihya. Wah itu nyembelih berapa sapi, semua ulama diundang. Ora kok saiki resepsi ini gegere ra kok. Ya jenenge resepsi kita. Mulane kita wis jenenge Ithaf. Ithaf itu sajian, tuhfah itu sajian. Iki sajian untuk orang-orang tertentu. Lho kula cara di dhuwit nggih bar karang kitab ya ape syukuran, tapi umatku ngene kan harus mikir. Mikir. Biasa dulu ulama.